Aku kecebati rahayu. Rahayu. Maturake penuwun kelawan Gusti kamu agung kesempatan pengiki padha makumpul ngono ya. Nggih. Pengiki wis nindakake puja kelawan sikir kelawan Gustine nyambungake roh rasa nuri hayune kelawan Gustine ngono ya. Nggih. Mestine sing dirasakake babagan ketentremane, ketenangane lan enteng suasanane ngono ya. Nggih. Tapi surasane oleh puja lan puji dikir mau kaji. Nggih. Alhamdulillah niki saged enteng saged raosaken napa daya rasa lan sifate Gusti Allah ngoten niku ya. Ya, kabul. Nggih ya. Saged raosaken sedanten ya. Ya, puji. Nggih yang saged ngraosaken yang. Ya, dadi rasane kodene wis entek ilang daya upayane kesifatane marang pribadine karena diluluhantahake babagan gone gitu ya. Nggih. Ibarate bayi bali suci rasane gitu ya. Nggih. Makane iki perlu dilatih saben dinane supaya kebangun kesadarane gitu ya. Nggih. Karena apa nalika diramu ndeleng apa wae babagan kedadian mbuh kuwi babagan rezeki sing temeka ning ciramu yo kudu ngerteni kuwi ana sing dayani, ana sing nyifati, ana sing ngebake babagan pangko jiwa nyukupi tata lahire ya. Nggih. Ananging jajane kuwi mung pancatan utawa jembatan kilalaku babagan pinuju ning akhire utawa rohanine supaya sampurna dalane ya kudu ditata babagan dohir batine ngono ya. Nggih. Makane sinau babagan tauhid kuwi ora gampang, ora terus watese ucapan ya. Nggih. Karena sliramu urip ning alam ya padha iki kudu ngerti babagan apa wae kedadean. Kudu iso ditebusake kelawan Gusti sing Maha ngobahake ngono ya. Nggih. Karena apa? Sejatine sira kabeh kuwi nek bisa nyambung kelawan kuwi apa jenenge kesifatane dayane upayane Gusti ki mau. Dan ciramu kuwi ngrasakake paribasane usaha utawa kerja kuwi janjane wis watese diobahake disifati kelawan daya Gustine ngono ya. Nggih. Makane kudu digantungake rasane kelawan Gustine ngono ya. Nggih. Aja kudu dideleng babagan kulite ngono ya. Nggih. Karena apa? Sing ngobahake kuwi nek dideleng kuwi mlebune ning hakikate ngono ya. Nggih. Makane Gusti Allah nyiptakake sira kabeh kuwi anggone tumindak tindak tanduk kuwi sejatine kudu dingerteni sapa janjane sing ngobahake kuwi mau ya. Nggih. Tegese jajane tindak tandukmu saben dinane kuwi yo jajane dudu tindak tandukmu ananging ana sing nyifati ana sing ndayani ngono ya. Nggih. Kuwi sing jenenge tauhid sejati ngono ya. Nggih. Makanya jangan sampai kapusan babakan obahmu kelawan sifatmu kelawan dayamu aja mbok haki aja mbok anggap kuwi tindak tandukmu dhewe ngono ya. Nggih. Senajan siramu kudu usaha ananging atimu kudu gumantung karo sing dayani sing nyifati sing ngobahake ngono ya. Nggih. Nek wis ngono kuwi mesti uripe saya tentrem saya enteng ngono ya. Nggih. Iso ngrasakake rasa kang rasane ngono ya. Nggih. Makane latihane kudu latihan nyuwung utawa matrap saperti nande ngono ya. Nggih. Lebu sakjroning alam sunyi, alam sing sepi ngono ya. Nggih. Senajan sliramu janjane nek sakjroning suwung kuwi kadang kala malah isi ngono ya. Kalau sajroning isi mesti ana suwung. Ananging apa kudu ngerti sebabe tujuane supaya sliramu kuwi iso mikirake nek sakjroning ning ciptane kelawan batine. Nek kono ana rahasia sing gedhe babagan panguripane ngono ya. Nggih. Dadi nek iso nyuwung kuwi sliramu kuwi paribasane sing dianakake, sing dipikirake, sing dirasakake ing babagan kuasane pengerane gitu ya.
Karena ada kono kuwi kadang kala sok kapusan karena apa? Kadang kala malah kejebak babakan fata morgana. Isine babakan kebanggaan ya. Contohnya si Rawus diajari patrap, angko padha cerita karo kancane, "Iyang, kula mun saged ngedep udan." Sarane ngono kuwi ya. Sare ngaji cerita kabul, wah kabelah ngocak ngilmune yang udan terus tak stop langsung mandek sarane ngono kuwi ya. Lah kabul diceritani ya ora gelem kalah. Wah nek kula anu ngaji, kula wingi saged anu nolak angin sarane ngono kuwi ya. Aku mah cerita meneh gandeng wong telu ketemu Pak Uci, Pak Uci yo andil. Malah kula malah saged ngedep banyu grojokan sarane ngono kuwi ya. Dadi iki kok kabeh duweni sifat avatar. Ngaji iso ngendhep udan, kabel iso nolak angin. Nek Fauji mestine lemah apa utawa geni ngono ya. Wingi tanggaku pobongan tak semet ke dupa kula nyambung kalih yang langsung padam asane ngono kuwi ya. Asane jokono kuwi ora. Ya. Ada kala ngono ya. Wis ora apa-apa nek ora kemake ora gembleleng yo dudu siswane yang toko ya. Ya pancen kaya ngono wis tak terangake ngono ya. Kamu kok ben tak sejarahake. Sate murid yang toko sing kepisanan napa ngono ngakabul. Tataran yang sepindah. Sombongan. Sing loro pengaji. Ya sing kaping telu apa mau ji? Itu pegawai ya. Tadi sing pisan kuwi ayo dicangkepi siji loro telu ngono kabul. Sepindah kesombongan ingkang kaping kalih rendah hati ingkang kaping tiga wonten namung pasrah. Jajane wis cetha ulangane gitu ya. Anake nek wis padha ketemu kancane, ajarane akhire lali ya. Sing betul ego lan kebanggaane. Apa kadang kala aku ngomong, besok sing cocok tak gawe ora cocok. Sing ora cocok tak gawe cocok. Dhewe kabare kaya ngono lah kok malah dilakoni lah. Tandane terus nyambung kelawan daya kekuatane sifate opahe Gusti ya. Makane siramu pancen digawe ngono ben ora leren anggone ya. Lakone wis ngerti kabeh wis paripurna kan tak lulusake tak sudah ya. Lah nek wis tentrem batine wis enteng rasane wis penak engkahan apa wae aku akhirnya gak yo ora ono critane ngono ya. Tak ngono ya. Makane sinau babakan rohani kaya mengkono kuwi akeh sing jenenge goncangake babakan bangunane gone ngono ya. Supaya apa? Sira kabeh bener-bener nyadari yen sirahmu kabeh kuwi janjane iki ora duweni apa-apa, ora duweni daya, ora duweni hak. Tegese kabeh kuwi mau ki ora bakal iso tanpa dayane sing kuwasa ya. Lah nek wis tekan kono kuwi wilayahe wis makom hakikat ya, karena wis suwung. Dadi wadahe limpahane cahayang ya. Makanya sabdane Gusti, firmane Gusti Allah disebutake Allah nurus sama wati wal as. Apa kene artine ngaji nur itu cahaya ilahi itu meliputi langit dan bumi. Berarti ngono ya. Tegese Gusti kang merpendwati kuwi cahayane langit lan bumi. Karena cahayane kuwi ora bakal pernah netep ning sakjerone ati wong sing kebak babakan donyane sing ora mikirake babakan pengirane ngono ya. Tegese atine sing akeh babakan ambisi kesombongan. Katresnane kebak babakan donyane ngono ya.
hati-hatinya kebak babakan kuwi mau akhirnya cahayane kuwi ora iso manggon karena wis kebak babakan donyane ngono ya atur saka pangerane ngono ya makane kudu butuhake kelonggaran utawa kelapangan supaya apa supaya iso ngikis babakan kesombongane ane gune ki bangun ya makane butuh disuwung akeh ngono ya makane ngendikane Imam Al-Ghazali ngendikake kal buka ka'al inna iza imtala bi khairillah lam yasa li nurillah apa kowe tegese ngaji hati manusia itu ibarat bencana bahwa kendung pulau itu nek bencana apa kendung babakan dunia mawon artinya hati manusia itu babakan dunia ya bahwa cahaya ilahi buat ngono kuwi ngono ya jadi bener apa sing dikandani ngaji ki mau ngono ya mau basa muarape nek basane ya kaya mengkono ngono ya hati-hatinya manusia digambarake kaya bencana utawa kendil gitu ya lamun kowe kebak babakan isin donyane ora diisi babakan Gustine ya ora bakal ana cahyane anggone manggon cahyane Gustine ngono ya kuwi kalimat kuwi janjane dan nyampluk siramu kabeh sing sinau nenge pendek gitu ya makane kudu disuwung akeh supaya semahami babakan hakikate atine iso nglakoni proses resike ngono ya makane sing jamasan utawa resik kuwi janjane ya latihan nyuwungake babakan pribadine saka wujud kesombongane ngono ya ning diisi kelawan kerendahan utawa lembah manah atine ngono ya makanya nek wong kuno kendang biyen mesti nek dia kae pangalembone japane apa kula niki tiyang bodho boten ngerti napa kasarane iki jawane ngono ya anane beda karo wong jaman saiki gayane kula niku wong bodho ora ngerti apa-apa bareng kuwi dipancing sithik langsung ngetokake pangerane rame ya ngono ya misalnya ketemu wong kayane kendah dhisik kabul kula niki tiyang bodho mboten tenawan apa lah barenge kuwi bedal iso nyekel tuyul sampe gal tuyul lah itu runte lho ya asalane kene kuwi kudu ya nek golek rezeki tambah rekoso gampang begal tuyul kabul asalane kene kuwi kudu ya karena formula ndadakake gires rame-rame ya ini bicarane lah kulo asal diajari carane kabul kulo tak sinau gak carane ngono kuwi lho lah wong sing ora gelem usaha ning arep oleh sing jenenge apa jenenge Mas bisnis raja rono kok ya kira-kira sesuatu lenggane kadang oleh dong ngono ora. Oh, kerkonde ngono ya. Ana kerkonde ora apa-apa ngono ya. Praktek wis sing marakne ci apa ngono ya. Dang ngono ya. Karena kuwi dudu rezeki sing hakiki, utawa rezeki sing mintu hasilnya ora apik. Nek dipangan ning darah daginge dadakake bencana lan kacilakane ngono ya. Makane sok nek ana sing bener babakan ilmu kaya mengono wis rasa pengin takok rane ngono ya. Cukup sebatas sedikit gayeng-gayeng wae ngono ya. Ngono ya. Makane kuwi sinau kaya ngene iki ora gampang. Intine sinau tauhid ya kaya mengkene. Kudu ngesake bener-bener Gusti Allah ya ngono ya. Makane kudu ngerti babakan al-kalam huwa lab muqarrab mufid bil fat. Kuwi tegese apa? Kalam utawa sing jenenge lapat sing disusun kuwi duweni teges utawa makna utawa sasmita ya, utawa kesepakatan ya. Makane sejatine sing diomongake ya babakan kendaraane. Kendaraan apa?
supaya kendaraan kuwi mau ora dadi inti utawa kok dadi jembatan pinuju sing luwih jero ngono ya. Ananging janjane kuwi kadang kala dadi jebak utawa pigalan kanggo sira kabeh kok nalikane belajar nembusake sesambungan kelawan Gustine ngono ya. Tok ngono ya. Makane urip kuwi kudu dingerteni babagan sasmitane, buru-buru babagan panguripan kuwi mau, kudu ngerti tegese hakikate. Ora bersuatu sing ngerti simbole ngono ya. Ananging manusa kuwi kadang kala ya pancen akeh kejebak babagan simbol ngono ya. Nek ora ngerti tegese ngono ya. Kadene manusa kuwi paribasane gur muja lan muji babagan tulisan. Ananging ora iso maca tegese ngono ya. Tok ngono ya. Makane bengi kita gelar sithik supaya ngerti carane piye anggone nembus kelawan hurufe maknane, nembus kelawan bentuke pinuju hakikate, nembus kelawan donya tumuju Gusti Allah nalikane nglakokake perjalanane rohanine ngono ya. Ditegesake iza tafaraqta min kulli sai malakaullah. Apa kowe tegese ngono Kaji? Tegesnya itu jadi asasipun untuk suwungaken hatimu nek ingin ketemu Gusti Allah. Ngono kuwi ngono ya. Lamun siramu suwung saka babagan perkara saliyane perkarane Gusti Allah, mila bakal siramu nemu babagan jati dirimu ngono ya. Nemokake jati diri. Ora babagan kalimat sing indah, ananging kuwi dadake filosofine lumakune batine ngono ya. Tambah cetak ngono ya. Ya secara waktu kuwi wae, muga-muga pembahasan sithik iki sembuka kesadarane, hidayah ketauhidane lan dadi istiqomah lelakune ngono ya. Saku mati rahayu.